Ayo cepet santai. Salah. Gabungan. Kir. Narai. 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 Nggih, kula makan nggih. Oh, nggih, monggo, monggo, Pak. Wis ta lho, Pak? Wis. Salah, mangsuk. Direk liyane mangke iku poso iku. Sik, Pak, nggih, santai, Pak. Eh? Oh iya, kapan mana sapa ya? Aku pas entek batu tak ndok. Game on, go. Gimana wis? Pas. Aku kok enak. Kok kok. Wah, kok enak kok nek. Hek mangan ini. Apa? Pun. Ayo. Gampang mah nek kula ning. Pundi. Napa? Hah? Melo anyar wae. Loh. Apa nih? Loh. Loh. Tiap ini. Anu pasrene.